Ngrewangi mae gawe peyek. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane dina iki nyong gek ngrewangi mae gawe peyek. Ya dikarenakan nyong nek beda ora tau beli, dadi nek nyong pas dong beli kae, mae ke kanane ke pengen gawe panganan sing sekiranya nyong ora tau mam ngono iki. Langsung wae tak eksekusi tak gawe adonan ke sakurunge tepunge tak jegurake kuwi neon manci mau wis ana kerambil karo santan ya, terus tak tambahi tepung tapioka sekilo, tepung beras sekilo, 1:1 nek nyong nek gairi-gairi pada perbandingannya pira kie. Nek nyong ke 1:1 tepung pati kanjine sekilo, terus tepung beras putih sekilo. Tak lanjutake tak tambahi bumbu neon kene bumbu niki kur bawang kencur karo ketumbar tok, terus tak blender soalnya nyong males ngulek dina kie. Aja kelalen ditambahi uyah, cekene tambah sedep ya. Terus ditambahi endok siji wae, nek nyong siji wae wis cukup lah. Diaduk-aduk nganti rata, aja ngasih kekentalan ya, sedengan wae lah nek kekentalan ke atos nek kecuaran dadi runtukan kabeh. Terus lanjut ninggon proses penggorengan. Aja pada salva karo wajane sing cilik ya, nyong ke duwe wajan sing gede kae, tapi kayak keraket. Ujare nyong timbangane keraket malahane dadi gawen mending cilik kaha suwi sedidik ora apa-apa sing penting dadine ki apik ya. Ki nek wis digoreng kabeh terus disirami karo lenga cikene tambah nyurusut kabeh. Nah, kuwi kan pada nyurusut kabeh ya meskipun ana sebagian sing radan angel tapi kan ora kabeh ngono iki lho. Nek rika-rika pada nek gawe payek kaya nyong kuwi ora bentuke kan ana sing bunder kaya. Terus aja kelalan diwaliki cekene kacang iki mateng. Ki sekirane kacangnya wis mateng terus dintas. Ujare nyong ki renyah mirengke ya. Nah, si renyah si nyong ora ngapusi ki nek wis radan akeh terus tak wede nggon blik sebagian tak sebagian neon toples. Ujare wong jaman biyen ditelah neon blik men ora ames men ora ayem ngono ya. Ki dadi sepirang-pirang kaya ngene saka adonan mau kae ki sebagian ane sing ora tak klei kacang soalnya kacang wis entek dadi polosan wae. Ya wis ya nyong tak pamit tak pareng.